spesial kangge Ang Jarot, kangge Bos Tatang, wong Bungko kabehane, keluarga besar Bareskrim HCR Center sing duwe Gang Apache. Wase. Kangge Kang Ucar Kim, wong kang paling eman dhewe. Bos Tatang mangga. Kesiksa diri kula difitnah laki, nuduh kula nyeleweng karo tangga, rusak jiwa raga laki ora setia. Spesial kangge Abah Kunci Samain, Gang Apache. Kegila-gila wong Bungko, tingkah lakine kula Kang Ucar Kim, durung gawe salah abaraki mah dilelaran, rusak jiwa raga bapak sawi laki ora setia. Bapak Dawijan muga-mugia sehat berkah rahayu nih. Ayo Bapak Randeg, Bapak Karjo, Mamae Sahonoe Kedik, wong kang paling eman. Bareskrim HCR Kuwu Bungko, kula duwe laki monggawe salah, rumah sakula Bapak Randeg ora duwe wong tua. Bos Tatang, Bos Karjo, Bapak Songo, dipegat ning laki Bos Jarot, sun keder baliki beli duwe umah Bapak Jun, urip Bos Tatang, mimilan mama Bapak Randeg beli mungkin sengsara. Kegila-gila sing duwe Gang Apache, tingkah lakine kula durung gawe salah abaraki mah dilelaran, rusak jiwa raga Abah Kunci Samain, laki ora setia. Bapak Sawi, kanggo kuar besar Bareskrim HCR Center sing duwe Gang Apache, kangge Pemuda Kedik, spesial kangge Bos Jarot, kanggo Kang Ucar Kim wong Bungko, kula karo laki Kang Ucar Kim monggawe salah wong Bungko, rumah sakula sing duwe Gang Apache ora duwe wong tua. Wong Bungko rata-rata dipegat ning laki mama sahono, sun keder baliki beli duwe oma Bos Tatang ora duwe keluarga, yen masih urip mimi lan mama beli mungkin sengsara. Kesiksa diri kula difitnah laki, nuduh kula nyeleweng Kang Ucar Kim karo tangga, salah tanpa bukti wong Bungko, Bos Jarot ngajari rabi. Abah Kunci Saiman,
Kangge Abah Kunci samain, Abah Rakiman, Abah Sawi wong kang paling eman. Kegila-gila Bapak Dawijan, tingkah lakine kula Bapak Randeg. Durung gawe salah Bapak Karjo dilelara. Rusak jiwa raga Bapak Jun, bos tatang ora setia. Keder balike iya bakal